Os. Minggir. Loh. Loh. Wah. Loh. Hadirin pemirsa yang berbahagia, inilah bersama Turangga putra Wayu Budaya ingkang dipun padhekani kalian Bapak Swati Nicil saking Sumbermas Ringen Kembar Malang Jawa Timur bersama tari pegon gaya anak-anak. Selamat menyaksikan. Oh, Suro diningrat lebur dening Pangastuti. Pangastuti bangga lebur ing angkara. Sapa kang tumindak badhe bakil tenemu ananging sapa kang tumindak Allah. Ing kono wayune bakal sirna lelabuhing jagat. Mula sesarengan kare lampahe Turangga putra Wayu Budaya lan pecut tampan diman sekloron. Loh. Apa kang padane pecut? Yen manter kadya tejo Sulaksana tejo nyanar katon. Ana pucuke Drona meminta marang Gusti Ara jagat sageta lir ing sambikala. Awas. Yo. Oh, ya. Yo. Loh. Oh, ah. Oh. Yo. Oh. Loh. Oh, ya. Yo. Awas alon sepur kelakon ger. Iki lho bocahe saka Turangga Wayu Budaya. Yo. Ayo, awas.
awas ya oh ya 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 lah oh oh ya oh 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 ya yo la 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 yo la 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 yo was no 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 awas awas baik